vlog panen raya iki wis ndok jadilan ning panenan sisi tok wis di video gek engko mulai turu laporan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini acarane nang alas. Nang alas kita arep ngevlog panen pari. Ini sing tak diesel kae wis panen. Kaya ngopo panenane kok dilek. Jane wis dilekasi wingi ning aku kan libure minggu. Di reso ngewan iku minggu. Lagi tak sepilke dalane nang alas. Jalan menuju alas bro. Itu jalannya cukup licin ini ya. Mambeng iku udan deres soalnya. Ayo suarane wong do naik tokeh. Wis panen. Gunung Kidul iki lho. Desa nang Gunung Kidul ya kaya ngene iki dalane nang alas. Mau sepatonan lho iki. Sepatonan. Bale lunyu. Karo mlekok. Serandalan wis nabur. Terus rampate ra kena tinggal meneh. Alasku. Dan yo lumayan panenane wokul pada hudan karo nek ra ning banyu kudu diesel wis lumayan lah. Sanggup kebutuhan mencukupi kebutuhan kita 6 bulan ke depan. Di panenan iki ketoke rada apik. Ora ngilang-ilang kere bendina diesel. Neng banyu kalau musim hujan ki kudu diesel soalnya posisi sawahe iki dalane ali dalane iki ketok iki posisi sawahe nang dhuwur kali jadi sungainya di bawah tanah sapahnya iki ketok dalane sungai mulai ikur cerak karo aku. Oh iki lho kae. Ya ana slokane tapi ra ning banyune lho wis. Saka kali ini urung udah bikin desa. Jadi sudah buat panen. Suasana alasku ya kok ngene iki. Kudu alon-alon nek ra pengen ginding cemplung selokan. Dondelik ora asah ndelik. Wong panenan kok pingire diesel ketok kire panen ya ketok. Lunyune. Gonamu apik ngono lek. Petani-petani Indonesia kae. Kan delirian wedangan. Kok ndak tak ombe wedange. Udah porong gowo. Piye ta iki?
Ya engko mulih nang omahe dhewe-dhewe rewet tangan. Wis tekan ngalas. Kayak bapakku kae. Bakar ngusung wae. Nek ngarit ra iso. Wong rangko arit. Tak pateni ya ndak ape-ape cemplung banyu. Amene ya. Ngano. Wah, tah panas wae ya. Iki wis kari nggawa kok kelur kuwi. Nek kiring nggawa ki gek mulih. Nyunggi sitok wae di video gek engko mulih turu. Laporan. Di kancaku ki lho do sehat-sehat kuwi wis semono nang alas kok akar pernah nang alas kok ya isen ta ku. Ini kita junjung tekan omah ya lho. Wong kok aneh gur cilik. Dadi aku kuat. Tengkokane gede ya ora kuat. Iki nek pas nggawa mlakune nyemplung kene iki. Ngono nyemplung lho. Iki ora aktif. Kita langsung tekan omah. Lagi. Itu jalan nih. Saya lur ya. Ngusung sik. Itu dipaten sik. Jalane luwe ya lur. Menggeh-menggeh. Dan wis tekan Harapan ngarep omah. Tekan siji cukup ono kene bagian cukupi apa malah enak orang nyebrok-nyebrok ta. Kita lanjut sik rehku panen yo. Endang rampung taring arek nang omah. Cuacanya panas sekali. Yos. Lagi bali pindu ring usung-usung wis gembrobis. Paling ya isi beberapa bongkok, berapa ikat lagi. Bisa tekane weler soalnya cuacanya ini tidak mendukung, maksudnya ya tidak bisa diprediksi. Sore sithik ngono engko wis udan. Yo. Muga-muga hari ini tidak hujan. Ben iso nganu. Iso
iso ngopo kuwi kita iso nganti rampung rek panen pari ngono tak bajone sik anjing wis gembrobyos ta mendung wisan ning kae iya guys mendung ini iki iya no kancane ya usung-usung panen iki kan ngaret haru iki ngaret bro wis etuk sebongkok ya mene kira mangkat jam pira mau kok lur mangkat jam 8 ya mene wis etuk ngaret makani sapi dan kawan-kawan ternak handal Raduwi lanjut lagi pokoknya yo nang Gunung Kidul kan gelem obah gelem obet nek masalah panganan kuwi ora kurang tetep urip apa meneh udare saiki kayane ndeng kandok apa musim hujan iki panjang ya iki bulan Mei masih ada hujan banyak malah. Oke kita lanjut lagi sing aku sing wis iki lur iki wis etuk semene iki ya aran sik ambil wedang iki wedangane digaweke singgo kopi karo kacang iki cukup kopine iki kopine linggo kono kae udah aku cek duwe teh jebule iki jejerke dipanaske mananget. Oke terima kasih vlognya cukup sekian dulu vlog panen raya kira si dondrok jadilan ning panenan sih selak tuwa parine ingete nyemplung moto matur suwun sing wis menonton vlog nganti entek nganti rampung jangan lupa like komen dan subscribe di DAE Desa dan ditunggu lagi vlog-vlog selanjutnya ataupun live streaming selanjutnya mau jadilan budaya yang lain mau pengajian pokoknya ada di DAE Desa ataupun daily vlognya saya mau bisa lor kita ya isek akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jangan lupa bahagia.